Monstera. Aku yo mau kowe dinehi suguhan ora? Ora. Wah, ya wis ora. Ora dinehi kok ning ngene Pak Seno. Suguhane iki cara makeman, cara kolonial zaman Oh iki. Oh, iki Deng. Iki ne. Ha, iki. Iki ta, Pak? Heeh. Apa jenenge mau, Pak, jenenge? Apa? Truk bintul. Kerok bintul. Heeh, nek cara Sulawesi truk bone. Lho ki asli kok, panitia sing ngomong kok. Iya, truk bintul. Iya. Truk bintul. Ah. Truk bintul enak mau aku jajan. Iya. Aku ya nek niki zaman biyen, zaman londo biyen niki jenenge truk bintul. Terus nek cara Sulawesi truk bone. Truk bone. Truk bintul. Enak tapi aku mau entek loro. Oh, aku entek akeh biasane. Doyan Pak truk bintul e. Oh iya. Bisa awake dhewe ngaturake pasugatan. Ya, pancen ya ngono. Heeh. Elisa, ayo Elisa Orkarus Alaso. Ya iki sing dikersake karo bapak-bapak. Ya. Ayo jumeneng. Iki ya wis ora tau matur nuwun karo aku. Oh, ngelali. Aku matur nuwun terus lho. Matur nuwun piye? Terus aku menyanyi yo matur nuwun diparingi yo matur nuwun terus aku. Terus nek nang panggung rak rung tau kowe matur nuwun karo aku. Lah apa tak puterke kasete live streaming. Aku matur nuwun lho kalau Pak Seno. Pak Seno matur nuwun, diparingi malih nggih matur nuwun. Kudune kowe iki merasa lho. Kowe kudune krasa. Biyen sadurunge kowe tak jak kowe arep dadi apa? Ayo. Napa nggih? Ora dong to kowe? Arep wis lulus S2 psikologi ning Kilang arep ngopo iki? Nggih. Untung kowe suaramu apik terus ya sayo mbangane nganggur tak jak wayangan nembang-nembang sak isamu engko mbok menawa iso dadi jalaran sandang panganmu. Oke, Pak. Nah, barang saiki wis sapa-sapa anggere ngundang aku mesti harus ada Mbak Elisa. Nah, kuwi termasuk sesuatu sing tok capai iki kudu tok syukuri. Nggih niku nggih sebabe melu Pak Seno nek Pak Seno ya ora iso kaya ngene. Dadi ne matur nuwun nggih Pak Seno. Ayo wis telat. Ampun kapok nggih ngejak kula nggih. Wis kapok wingi-wingi ya. Ya, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Mbak Elisa iki no, ya sing padha ditakokke, ya pancen ya kudu melu ya Mak iya. Suwan kula mriki wonten Blitar, sowan malih kaping kalih nika nggih Pak Seno. Calon kaping 3 sesuk malam tahun baru eneng pendopo kabupaten nek ora kleru. Ya. Aduh, aku ra sida pulang kampung ya. Tetep mangkat rene. Siap. Calon kaping 4 mawono sing nimbali supitan putrane ning dinane urung ditemtok. Oh, dereng 2020. Heeh. Ya wis ora apa-apa, Mak. Iya, matur suwun karo para warga pepunden pini sepuh sing lenggah ning kene sing wis iso nampa awake dhewe. Nggih, matur sembah nuwun tebeh-tebeh wonten mriki nggih kathah napa seniman-seniman kathah, budayawan nggih kathah ning nimbali saking Jogja nggih Pak Seno. Dados nggih kehormatan saged sowan mriki. Lah iya, ya pancen ngono kok ya. Iya. Nggih. Napa, Pak? Wilujeng panggih kisihat sak rombongan pumpung tindak Ploso Kerep Blitar kula Pak Sutanto alamat Lesean Ayam Goreng Sri Kandi Blitar nyuwun gending sesideman anggitanipun piyantun Blitar. Pepunden ya penyanipun Bapak Sukron Suwondo anggitanipun nggih mangke badhe kula aturaken ya alon-alon ya Mak iya pokoke anggere rata wae ya kowe arep ngaturke apa nggih napa pamundutan sesuai pamundutan sesuai pamundutan sesuai nikmu cilik Pak sesuai cek sesuai pamundutan oh biasane nek bengok-bengok serone ra jamak-jamak kok lah iki aku mendengar gema suaraku balik lah balik lho Pak desa cah desit ya ming krungu gema suarae kok gumun ya gumun oh omahmu nang Sulawesi kono mbiyen kiwa gunung kidul gunung nek bengok ming terus kewane do teka kaya Tarsan bae
Ya, Mbak Elisa, ngaturke iki ana sing nyuwun apa jenenge iki? Sesideman yo kena. Ya. Piye mau Mbak Diva cilik semono suarane wis ngedap-edap. Luar biasa nggih Pak, masih kecil tapi bisa nyanyi, nembang, kata tiang si alit-alit. Anakmu lo mancing wae ra iso nembang. Mbok diajari Pak. Mbok wangun lho anak dalang. Ning anakku jajal iso lho anakku kowe tengok ning kono tak kon ngepaske bathukmu pancine iso. Nyepelekke jajal apa piye? Bakate mancing ya ora apa-apa. Sembuh kae tiru sapa. Sing marahi mbiyen pas kae bojoku ngetengke anakku kuwi aku mancinge ora edan-edanan kok ora leren. Ya jaman semono ya urung pati yo gayeng ngene iki. Ayo ben bengi ming moncang mancing sobo segara sebo kali. Iya, malah saiki dadi bareng tak akon mayang kok malah ming gayane. Ya durung sesa ana wayahe. Iya, ya muga-muga. Terus ke bapake muga-muga. Amin. Ya wis ben mulane nek ana bocah cilik ngono kuwi ketenan, kaya arep tak kukup wae rasane sa. Nggih. Ya gawa Bali. Piye? Digawa Bali. Biyen aku ngukup kowe wis seneng lho asline. Ning terus kok saya suwe nang omahku saya ngrekasake. Ya kuwi kan dadi tanggungan, jenenge ngukup wong ya kudu makani omong sego karo kerupuk karo kecap. Ayo angin to. Wong ki prihatin sik. Ya, so nek wis mukti kuwi mangane sing enak-enak, perkara urung mukti ki mangane sego kecap tok sik ra apa-apa. Ya. Ayo sesideman diaturake. Tembange iki karyane penyanyi pepundenku Pak Haji Sukron Suwondo. Iya. Wiwitane anderek sang pake. Nek nembang pas to ilate. Heeh. Nek ora nembang ya kepiye, Pak? Aku nganti susah kok. Iya. Tur nek omong iki tanpa nganggo tedhe ngaling-aling tur marai isin. Iya. Mau teko dek ning gone tarup ngono ya, bareng aku le mlaku ngono ya. Slangle, Pak. Iya, mongko rung disuguh apa-apa wae. Aku mau jojor apa anane blak kotang. Blak apa? Blak kotang. Apa? Terus terang. Nek cara Jawa blak kotang terus terang. Blak kotang terus terang. Aku yo mau kowe dinehi suguhan ora? Ora. Wah, ya wis ora. Ora dinehi kok ning ngene pasar. Suguhane iki cara makeman, cara kolonial zaman Belanda. Oh iki. Heeh. Iki, Deng. Iki ne. Ha, iki. Iki ta, Pak? Heeh. Apa jenenge mau, Pak? Jenenge? Apa? Truk bintul. Kerok bintul. Heeh, nek cara Sulawesi truk bone. Lho iki asli kok, panitia sing ngomong kok. Iya, truk bintul. Iya. Truk bintul. Ah. Truk bintul. Enak mau aku jajal. Iya. Aku kaget ya mau. Monggo padahal truk bintul. Aduh, aku. Ta jenenge. Monggo sing ngendika Piyai Putri lho. Tenan. Aku emangnya kenapa nek? Dek ngendika ki ya ora guyu, aku guyu malah lho kok gemujeng, Pak. Mboten napa-napa aku ya ngono. Nek niki jaman biyen, jaman londo biyen niki jenenge truk bintul. Terus nek cara Sulawesi truk bone. Truk bone. Truk bintul. Enak tapi aku mau entek loro. Oh, aku entek akeh biasane. Doyan Pak truk bintul e. Oh, yo. Neno sowan menyang kutha gedhe ki arep S2
psikologi kan nek etungan marai bangka iki mah. Nah, etungan yo pinter kok. Setunggal. Nek Jawa. Ayo. Ayo iki. Tekan 30 wae wis ge wis. Setunggal. Kele. Kli. Ko. Terus sekawan. Kangsal nem petu. Heeh. 8 sedoso. Sedoso setunggal. Sedoso setunggal dengkulmu melocot ku. 11 kok selewas. Rowelas. Kalih welas. Terus 13. Kawan kawane welas. Terus 5 welas. Terus 6 belas. 7 belas. Ben mengke waras. 8 belas, 9 belas, kalih poso belas. Kalih dosa ya kalih dosa tok. Kalih poso siji setunggal ya. Kalih poso setunggal, kalih poso kalih poso 3. Kalih dosa 4 sekawan, kalih dosa 5. Heeh. Kene. Wis terus tekan 30. Kalih dosa 6, kalih dosa 7, kalih dosa 8, likur. Likure dorong. Likure ning endi ya, Mas? Wis lagi sadar. Kalih dosa, terus selikur, kalih likur. Selikur dosa. Selikur kalih likur. Kalih likur. 3 likur. 3 likur, kawan likur, 5 likur. Selawe likur. Selawe tok. 6 lawe tok. 6 lawe tok. 7 lawe tok. 8 lawe tok. 9 lawe tok. 3 dosa tok. Kok ngono kok S2. S2 kok bosok yang iya, hitungan karang nek model kono angel ya, Mak. Mulane aku ngajari nganti mumet dhewe kono. Iya. Ya ora ajek soalé Pak. Basa Jawa iki angele ngono kuwi. Mula aja ngremehke basa Jawa. Basa Jawa itu bahasa terkaya di seluruh dunia. Paling sugih dhewe. Paling sugih. Piro duwite? Hah? Duwite piro? Paling sugih tegese kosakatanya paling banyak. Ora perkara kosakata paling banyak. Ora perkara sugihe. Ya. Nek tiba iki nek basa Indonesiane ping jatuh tok. Nek Jawa ana krungkep, gegeblak, ndelosor, kelumah. Ya wis ngono. Krungkep iki apa? Krungkep iki tiba ngene iki krungkep. Oh, krungkep ngono. Gegeblak iki ngene iki. Ndelosor iki ngene iki. Delosor. Kelumah iki ngene. Lho, werna-werna. Madang kowe pirang-pirang? Iya. Madang akeh. Hah? Madang akeh. Oke. Dahar. Oh iya dahar eti dahar mangan. Nedo. Apa? Nedo. Mangan. Gaglak. Apa? Gaglak. Gaglak. Muntal. Cakak. Gayuh lintang. Kuwi nek kanggone piyai sepuh, nek kowe ketemu karo wong tuwa langsung tok anu nek ketemu cah cilik kowe muni ayo Dek gek dahar. Oh nggih Dek dahar. Nek karo wong sing sepuh monggo Pak ngaturi gaglak. Paseno gaglak. Pun gaglak dereng Paseno. Wau sampun gaglak dereng. Kula wau sampun dahar. Wis. Paseno gaglak dereng. Wis gaglak wis. Oh sampun gaglak. Malah keneng dhewe aku. Iya. Teruske. Salah, sorry ya Pak Paleni. Bandara terus kayung-yung selendang kuning Kang Sangking bukit Swara kurang pramana ning wasis agung rono
Angung romarang bendara nenone Dyah Sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman ya becik monggo luwih becik patenono liwat kincang ing alismu wasahang landang mongko kowe bocah kuno nadyan bocah kuno kadongan ripo jiwa ragaku tak tibake dandute ya mak iya mangga ya urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke isine kowe apa wae nadyan sesideman
Sasi Deman. Sasi Deman. Sasi Deman. Ije. Napa melih dawuhipun? Aku rumangsaku kok malah judeg to suwe-suwe sak. Jodek. Oh ki nek omong ki ra iso alus, ra iso sopan. Napa dawuhipun? Lho wis sopan, lho wis tak basa, wis nganggo basa ya. Ya. Ora apa-apa mengko meneh. Ya ning iki kancane ya ben anu gentenan. Ya mergo oh iki mau ora ana tulisane kok sa. Oh mboten wonten. Iki berarti pancen saweran nggo kowe. Niki nggo kula. Nggih Pak Seno mboten. Ora. Oh nggih, matur sembah nuwun nggih Pak Seno. Pak Seno itu emang baik hati, udah ganteng, duh. Suka mengayomi, gemar menabung, lengkap sudah. Ana minta alem wis ora ana undakane sa. Iya, suka mengayomi. Nek dikeki dit ngono kuwi. Ora ya karo besengut kae. Ya, ya wis ora apa-apa karang. Iki eneng pamundutan no. Ya, pokoke engko keripik gedang keripik telo sithik edang waton rata. Ya. Ana sing nyuwun podang kuning. Oh ya, saking Bapak Santo Ploso Arang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, diaturake podang kuning sapa sing kepareng nyekar. Ya, monggo Mbak Ika Suhesti. Ya, Mbak Ika. Monggo jumeneng Mbak Ika. Ya. Sinden saka Gunung Kidul no. Yo. Jogja bagian wetan. Iya, Jogja lantai 2. Heeh. Ko lantai 2 munggah gunung. Ha iya. Monggo Mbak Ika. Alon-alon. Ya. Ya. Nggih, sugeng dalu Pak Seno. Aja nek sugeng dalu ki aja karo aku, sugeng dalu karo para lenggah. Sugeng dalu Bapak Ibu. Nah, sing Para lenggah. ngono kuwi kok. Terus pundi ngantuk dereng? Dereng. Kok lemes nggih? Nggih. Heeh ya. Aku rumangsaku piyai penonton kene iki nyenengke. Iya. Pripun to? Kok lemes ya? Nggih. Ngantuk dereng. Maaf napa? Pundi? Iya. Demenake ya, Pak. Ah iya. Iya. Ora kaya nggone dhewe kono. Ngene dhewe piye, Pak? Ha ya wis kono iki mesti ngono kae to nek omong kokean ya ting brengok. Iya. Nggo lagu kokean ya ting brengok, pokoke angel. Iya. Pokoke di apa jenenge iki le ngladeni iki angel. Iya, ya ora apa-apa. Pancen yo nggon-nggone dhewe-dhewe. Yo, monggo Mbak. Podang kuning diaturake Mbak Ika. Yo. Podang kuning, Mbak. Nggih. Bawani napa langsung? Dibawani. Ya. Kok nggih ngono kok mengo kancane apa iki? Lho. Ngeleng-ngeleng bawane lho Pak lali. Wah, ya wis tobat tenan iki. Kalah karo cah kelas 6 SD. Iya. Ya karange ya cah cilik karo kene wis tuwa ya. Lho bedane apa cah cilik karo wong tuwa? Daya ingate menang cah cilik no piye? Nggih. Ya ora kok ya. Nek daya ingat ki nek dilatih terus ya tetep kelingan terus. Iya. Ya ora mesti. Ha sinden ki nek nang panggung ki sing dieling-eling ora kok tembang kok. Iya. Napa? Panganan. Ha iya. Ya. Nadyan wujuh temong peksi Neno. Alon
si podang kuning iba bunga tiku nyanding bisa dadi tamba ya mangga esok awan ning omah wis ora krasa keluyuran golek sing tak sayang mubang mimpi
ning diaturake Mbak Ika Suhesti. Ya, wah jan gayeng ya Mak ya. Tutukan balungan anggere padha, anggere rampak mesti kepenak dirungokke. Ya. Dasare sing ngendang ya saka Bandung. Wah ya. Saka endi? Cibaduyut. Oh. Dadi sadurunge ngendangi mung gawe sepatu. Heeh. Ya wis ben ora apa-apa ya.